tuh betul. Weh, jajan. Ini gak untuk uang ya? Kamu nerat. Mau sikile nyentrik lah. Aku yang kaget tadi. Bajingan ah. Ji, cegatnya sih. Tak cegatnya kono. Malu-malu lu. Ora melu-melu. Wah, ngomong kan malah main tua anjing. Iki yo, wong sira arep aku. Ora sih. Bener yo. Bener wong sira. Ora sih berarti ora. Aku macam meken. Aku meken aku. Weh, ora. Mati ya. Lampu. Ayo. Joling, rumah aku tunggal. Aku apa nesu aku? Lah nesu piye? Wah. Nesu aku. Perkara apa? Apa nesu? Ya kan langsung. Nesu iku ya ana bibit kanite aja. Lho, aku nesu. Lah iya. Lho apa? Perkara apa? Aku nesu. Arep nesu aku. Nek wis nesu. Lho, nesu. Arep nesu. arep sapa? Wah, aku nesu. Aku nesu. Aku nesu. Aku nesu. Mboten tau. Padha karo babi. Ya. Wong nesu tak kaya ora roane. Mati wis. Ya Allah. Ana sumure. Itu jancuk ora cuk jancuk. Ora tenan. Ora cuk salah. Kowe piye? Ora. Padahal arep mbok keprodase. Tukang panggung mbok keprodase. Ada beru kok. Bayarane karo kowe ndak undi-undi. Nembal ping 3 iki wis ora sithik. Nembal ping 3 wis ora sithik. Nganggo jeru ya. Lho, piye? Cuk sekongko sepangane ora payu utang. Semong bare. Semong ora payu. Sing nyetel semangkam napa? Iya. Langsung dhewe bingung. Ngomong le semong. Tak omongi. Rangmu. Iki ono gawean. Gawean apa? Gawean iki bayarane akeh. Lho, kowe nang kene dibayar pira? 200. Kowe nang kene bayar pira? 400. Iya. Kowe dibayar 400, kowe dibayar 200. Iki bayarane gawean iki seminggu mangkat ping 4. Mangan ping 4. Sesasi bayarane 2 juta. Lho, andane lho, cipe ndi Ji? Ini bayarannya 2 juta. Seminggu mangkat ping 4. Ban, direpeng Gedang Raja. Piye? Sidhe-sidhe padha rata. Yo diterusno. Nangane bocah rodok iki. Aku ora mergawe. Maksude.
Ayo. Dan iki lho mik ban dinggo ngomong apa blah ora jumadan iki lho bom kurang banter medalku kowe ndang mat lo mat iki anake sapa iki anaknya Kang Paijan nih. Oh biar Apa? dolanan motor kalau jalan lele. Ya kusik kok aku lagi kuat telo. Kowe mau telo. Duduk yo lagi tusuk baru telone. Wis api enak. Kusik. Lengannya kayak dugel ya. Terpaku buka sih terpaku Pak. Terbalik buka kan? Buka. Angan-angan ban. Wah. Lah telone arek apike ngono ban. Hi. Gablek iku wis. Telo gantong iki. Telo iki ban. Sing iki lho. Iki lho. Wah, enak ban. Enak iku ban. Yo, orang ngono. Ya ora ban. Kok iso entuk ngono barang lho kok. Iki kok telo wagi ngene. Waduh. Ini piye iki? Kecelakaan. Ontol tunggule. Ontol tunggule. Lah yo aduh, ontol tunggule. Hei. Wih. Lah yo, waduh, ontol tunggule. Bisa ontol iku piye? Ora. Sabar kan. Ontol ora, kan aku cari ulanan ontol. Aku cari iki, ontole pake lho iki. Wah, iki wis ora genah iki. Iki ontole pake. Ontol. Yo Pak, ini udah ya. Prei. Loh. Kowe prei. Yo prei. Yo. Saliyane Apa saliyane Mas, Bang? Loh. Maksudnya gak prei, Del. Iku ngene lho, ngene lho. Prei, tekoki lho, Mbak. Prei yo, Mbak. Iya yo. Maksudnya ku ora umume ngono lho, Del. Umume sing sing umum kok iki gak umum lho. Piye wong iki karepe? Maksude ku sing luar-luar iku lho, Ndel. Sing ngene-ngene iku lho. Tulisan M iku lho. Modar tulisane ndi? Nek maksude ku ngene lho sing lha yo. Sing iku lho, Ndel, sing kaya bokong iki lho. Ah, sing kaya lho. Wong ngene. Sing kaya bokong yo ditaruh wajan. Nah, iki lho. Oh, iki M. Apa iku? M. Oh, bento. Lemah ngono kok. Lho iya. Lah iya lemah ngono kok. Wes sing nulis kok. Goblok. Oh, dagelan pekak. Oh, dagelan pekak. Ono wong kowe. Wong kowe pekono wong. Pekono wong. Wong iki aku ora kok pekono iki. Kowe ngomong iku. Oh, dagelan kokak. Oh, dagelan pekak. Pekak wong. Ya kowe ya. Jak.
Iku wis rong dino rambut ngono no. Maksudnya M iki apa sih? M iki huruf Prei, kok ibake lho silingge, kok iki lho, kok jasa. Kok ibak prei lho. Ya iki lho, Mbak lho lah. Maksudnya M iku ya Allah. Aduh, ondoku. Oh sondol kuwi ta iki kah. Unyila mati njoli aku. Alah selawe. Motor. Ondol. Mon. Tor. Ondol. Motor. Ah, wes bener. Mon. Tor. Ondol. Pari. Loh, kok ngaleh. Lu di nomor ini rumbar lu bapak tadi ya. Tuh aku ora pekok. Pekok iki belum dulu. Apa sih? Pekak ini. Ayo sini lu. Sini lu. Kakak di sini gede. Ikut tekek. Roh tak lek mas. Roh. Lah kok dhewe nek gak roh. Urung bukan Dani. Lagu dagelan pekok iki. Oh iya, sesuk tak latihan neh. latihan opo? Iki wis kudu wis ngono lho ya. Sing ngono sing opo? Motor iku ngono. Iku nek kok. Jatuh tekan jatuh. Aduh, kan ora jelas. Ata. Yo. Aku ora melu-melu aku. Ya dah. Apa belesan? Melu. Ada wong wajar terus yang ini kok. Sopo sing cor? Oh jangan. Lah piye bojong tak cor? Tak cor ayo. Oh, aku tuh bojong kena setok kan. Ayo, melu setrek sisan. Iya. Melu setrek sisan. Kuning. Oke. Oh, iki piye karepe? Sampai anak aku menceritakan dari bola gue. Loh, kok dagelan serba bisa kok. Loh, Udah kira orang ngomong dino kono